Ya ora ono sing ngeroh nggih. Mulane Nabi Musa diundat Firaun alam rabbika fina walidan. Alam rabbika ana ta orang hormat ingsun ka ing sira fina ing dalem kita. Fi mana jindena ing dalem omah kita walidan ing zaman wektu cilik. Saghiran tegese cilik qariban kang parek menawi lal dadi saking kelahiran badha fitomi sause disapae Musa. Wala pistalan meneng sira fina ing dalem omah kita min umurika sange umur sira sinina ing pira-pira taun. Salah sinasanatan mual so. Dadi Nabi Musa mangan donyane Firaun pira? 30 tahun. Yalbasu berpakaian sapa Musa min malabisi Firauna sange pakaiane Firaun. Dadi klambi ditukokno Firaun apa-apa yang fasilitas Firaun. Wair kabulan numpak sapa Musa min marokibihi kendaraan sing fasilitasi yo Firaun. Kondang cah cilik anake raja, gedhe dadi nabi. Kabudut dadi swarga penak pengen Nabi Musa ku nasibe apik cara kula kondang tenan dadi. Lah 30 tahun jagep anake raja kan enak kan? Gaya lho uripe. Anake pangeran malah Firaun kan ngaku napa? Wah. Ngondang tenan ya. Firaun kan ngaku dadi napa? Pangeran. Wa kana lan ana sapa Musa Yusama den arani sapa Musa ibnahu malah terkenal dene jare anake sinten? Firaun. Ana orang soleh senang proposal terus cari dana ke Eropa ya jenenge teman-teman paham nggih meneng ae. Sira usah melok-melok. Nek hukumi sibat aja melok mangan ngono ae tapi aja kok hukumi sesat. Nyatane nabi-nabi dhisik ya mangan dunyane sinten? Dunyane sinten? Firaun ya ngono meneng ae ora usah hukumi. Tapi kowe aja muni halal. Nabi Musa nabi lah kowe. Ora jelas nabi ini tapi jelas mangane. Jadi gak jelas fungsinya kanggo agama tapi jelas mangane lha iku sing repot. Nabi Musa kan fungsinya jelas kanggo napa? Ya pancen dipersiapno Allah. Umpama Nabi Musa ra tau firmat Firaun ora rasa kok duluke omahe Firaun. Nek kok Jawa rono ora ro dalane malah repot. Iku wis. Tanggo malah repot to misale Nabi Musa ora ro blas. Sa Musa, Firaun kandhani kon iman mbek aku budi daleme wae. Desek wae sono wae. Wis kon berjuang kok malah takok apa? Budi daleme alamate budi kula para anane wae malah repot. Dadi wis ana hikmahe cilike napa? Cilike napa? Di rumah. Ya Nabi Muhammad ya padha cilike ku ning komunitas Quraisy sing nakal-nakal. Kon ngandani Allah ora nakale. Lah misale Nabi Muhammad ora nakale, Mas wong Quraisy kandhani. Tunggu Gusti tak survei riyen. Nanti hasilnya kalau laporno jenengan terus baru saya ngambil apa sih sikap. Wah, dak Nabi sih kok peneliti. Ora ono ngono iku ora ono survei barang terus baru ngambil apa? Ngambil sikap ora ono. Soale kabeh semono kersane pangeran soale kita niku anggere apa sing dadi dawuhe pangeran nek samina napa? Wa ta. Wis paham ra paham wis wae samina napa? Wa ta. Wala pistalan menang sira fina ing dalem kita min umurika sing pira-pira umur sira sinina ing pirang-pirang taun. Fa fa'alta lan ngakoni sira fa'alata kalate ing kelakuan sira fa'alta kang wis ngakoni sira. Iya te fa'lah iku qatluhu iku oleh mateni Musa al-Kifya ing wong Kifti. Wa anta harite sira minal kafirin setengah saking wong kafir. Iki nunjukno nak kunane kuno iku kafir-kafiran wis biasa. Nabi Musa darane Firaun iku kafir, jebule Firaun darane Musa yo kafir. Mulane nek dituduh wong kafir tenang, sama kafir jangan saling nuduh. Lha iya kan iki jelas kan? Mulane ngaji Quran sing tenanan. Nabi Musa iku darane Firaun kafir. Jebule jare Firaun wa fa'alata kallati fa'alta wa anta menal kafirin. Sasa yo cilik empat rumah kok saiki kafir. Cilik tak rumah kok gede-gede. Kafir. Matane wong kan. Jadi setelah tuduh-tuduhan wis gunane kuno. Paham gunane kuno. Nah, Fir'aun nak tuduh Nabi Musa wa anta minal kafirin. Repot. Wa anta sira Musa minal kafirin. Dan setengah sange wong sing napa? Kafir el jahili dan sing mungkiri kafir nikmati mare nikmat ingsun alika ing atase sira bitarbiyati kelawan takrumat wa adamil istiqbal lan kowe ora tak berbudak. Saiki ku ora matur nuwun mbek aku, kabeh Bani Israil tak perbudak kecuali kuwi. Mbok matur nuwun, malah saiki wani aku dasar tak kafir. Jadi Firaun dasar apa? Tak kafir. Repot. Kala dawuh sapa Nabi Musa fa'al tu, Nabi mulai dhisik jujur-jujur. Fa'al tu ngakoni ingsun hak ing fa'lah. Kula riyen jeneng jotosan idzan nalikane mengkono
Sebut niku aikina idzin nalikane mengkono iku wa ana iku minad dolin. Oh riyen kula dereng pinter niku zaman si ABG. Niku ampun eling-eling. Nabi Musa jujur jak ora kok. Lah mari kaum jenengan tak paten yo ora. Nabi rata-rata lugu-lugu. Nabi ora koyo wong saiki, mlete-mlete mboten. Disalahno Firaun ngono kowe dhisik tau mateni umatku ngene-ngene. Oh niku riyen, kula riyen dereng roh dur kula dewa ana minat dolin kula cek wong ra bener. Amal sing perkara atan ya Allah kang paring ningsun sapa apa-apa. Ba'da sa'use ikilah peristiwa minal ba'dal fa'lah minal ilmi sang ilmu wa risalati lan risalah. Mulane fafaratu mongko mlayu ingsun mingkum saing sira kabeh lama akiftukum saen wedi ingsun kum sira kabeh. Mulane berhubung kula ngrasa dosa nggih mlayu nggih wedi mek jenengan, wedi mbok tuthuk, wedi mbok siksa. Ya, tapi Allah wong bar jotos wong sing dijotos mati, bareng keplayu malah diangkat dadi nabi. Lan jare Imam Ghazali, iblis itu ya salah. Bareng iblis salah, bar gak disepuro pengira. Adam salah, bar diusir malah didadekno nabi. Wis kira malah dadi pangeran. Ya iblis aja salah, tapi salahnya dilaknat Allah ila yaumil kiamah. Adam ya diusir ke swarga bareng-bareng, tapi Adam di sepuro sumat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Mulai sapa ya falu mayasa. Sitok salah di jerok-jerokno, sing Adam salah terus di sepuro. Mulane kon kula jenengan kabeh tiap salat minimal 5 wektu tetep donga ihdinas siratal mustaqim. Rasa ditang-ditang wong iki sesat wong ora bener pokoke kita dhewe ijek berkutat ijek mencari terus menerus ihdinas siratal mustaqim. Nek nak salat ku dijiwai. Aja salate wae tapi ora ono rasane. Patang rakaat sedurunge dhuwur atau plangpong. Boleh semangat salat mergo utange akeh. Ora eling pangeran eling utange, terus lagi eling salat. Ora kok eling salat sik eling apa? Fa habali rabbi hukman. Fa haba mongko paring limaring ingsun sapa rabbi pangeran ingsun hukman ing ilmu. Ilman tegese ilmu wa ja'alani lan gawe sapa wa ingsun minal mursalin saking wong-wong sing diutus pangeran. Dadi aku dhisik bar jotos terus keplayu. Bareng keplayu malah delalah diparingi Allah alim lan didadekno napa isu pengeran Allah napa ya falu napa maya ora usah takok wis ngono pengeran kersane iku mau nak dhewe Imam Ghazali nyontok wae sing Adam ya salah tapi akhirnya diangkat padha-padha tau diusir ke swarga Adam ya diusir mergo salah tapi bariku disebut setan bersalah bariku ora disebut kan pengeran nak kena salah tapi cara syariat nggih nyuwun sewu nggih cara syariat itu pancen pangeran tetap gawe cara syariat. Ini kalau nanti cerita tentang mriki bolak-balik kalau cerita. Setan itu sempat diparingi kesempatan tobat. Ini wow setan matur teng Nabi Musa, piye aku ajak nang pangeran supaya dikei hak tobat. Piye-piye keiku kekasih. Akhirnya Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, iblis piye-piye ke kawulane jenengan, mbok dikei hak napa? Tobat. Terus Allah matur, ya wis iblis kandhani kon kodok. Dene dhisik salah ora gelem sujud ning Adam wis saiki tak sepuro kodok sujud ning Adam. Adam wis mati. Wis dadi mayit. Kumat iblis. Aas judu maitan wa qad la asjudu hayyan. La ya la sa zaman urip ya kon sujud ra gelem malah saiki mati kon. Oh, terus awak dhewe wis ngerti sak kelakuane iblis. Dadi ajane awak kaya kesempatan sira apa-apa saiki kodok sapa iblis kon sujud ning makome ada biaya dhisik salah ini tak kon sujud ning Adam gak gelem jadi iblis apa sah sujud ning Adam sing wis mati fas judu maitan waqt la asjudu hajan zaman urip ya ora gedhu kok mres mati yo dasar no iblis gara-gara iku sing Adam mboten salah mbek pangeran diusir ning bumi istighfar terus nangis terus mulai ke India nangis sing Siti Hawa ceblok ning Jeddah wong Arab nak darani jad iku jid berhubung bae wedok darane apa Jeddah mlane turune Nabi Sayyidah Hawa ning Jeddah Jeddah mbak wedok turun Nabi Adam ning India sebuah ceritane jare Fatul Mu'in pokoke 200 tahun sesuai ketemu ning Jabal Rahmah sing jelas ora gawe tugu iku Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi
Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata